السلام عليكم ورحمه الله وبركاته على كل نياتٍ صالحه وعلى ما نواو به سلفنا الصالحون اجركم الله الفاتحة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله الحمد لله رب العالمين اله المعبود والصلاة والسلام على سر عين الوجود وأصل النور كل موجود سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد المحمود wa ala alihi wa sahbihi adada kulli wa mas'ud amma ba'du para alim ulama para kiai para sesepuh ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon wabil khusus janab al karim Kiai Haji Yasin Kiai Haji Afandi Kiai Haji Nur Hadi lan sederek kula kinasih Kyai Syaifuddin Zuhri ingkang kula hormati Bapak-bapak pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya ingkang kula hormati wabil khusus Bapak petinggi desa napa niki Sidi Gede Bapak Haji Abdul Hakim Amin okay. Ingkang kula hormati dalam setiap perangkat keluarga besar almarhumin engkang dipun hauli Haji Nur Ahmad Haji Sagiah Nafsiah Tasliman Hajah Solihah setyo ingkang kamu hormati Poro hadirin wal hadirat ingkang dipun muliakan Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah Dalem menika kula panjenengan saged hadir wonten majelis pengajian di dalam rangka haulipun sedaya ingkang dipun sebat menika sing mugi-mugi kita hadir menika diniati kirim pandonga nggih napa kirim napa kirim pandonga mugi-mugi kirim pandonga ngeten iki sing dikirimi ya manfaat sing ngirimi ya napa manfaat amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma lho kok dikirimi donga barang wong urip ya butuh donga tiyang sing sampun seda iki butuh napa bahkan dikandana wa mal mayyitu fi qabrihi illa kal Gambarane wong sing wis mati nek no jero kubur niku kalgharik. Gharik niku tiyang sing kelelep. Kelelep tangane napa? Ah, nggih. Tangane ngeten-ngeten iki wau ngenteni napa? Ngenteni pitulung. Lah sing dadi pitulunge napa? Sing dadi pitulung ya dadi ru dakwah. Ngenteni donga. saking anak-anak e, putune, sedulure, kancane. Ah makane nek donga niku teko kados dalu menika dikirimi duma tiyang sementen kadae insyaallah niku sami do seneng sedaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin milo majelis-majelis khol kirim pandonga sing sampeyan nggih mboten namung saben taun iki bantalmu mbok dokok kene iki jerune rak karo-karwane. Tulung, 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 nang, Bantal, nang, Ya. yo malam Jumat, temriki yasin yasin tahlil, mboten. Wonten tahlil, Yo malam Jumat, 4000 kirim pantungo. 4000 bar maos 4000 yo tahlil, Gitu, yasin tahlil, 4000 yasin tahlil, tahlil, Lah, iku tahlil, kirim pandonga akan sangat bermanfaat kangge Lha ah, enak enak karo-karoan. <laughs> Makane tiyang sing wis lungguh kursi iku wegah medhun. Wong <laughs> enake koyo ngene kok. Ngene <laughs> po nggih. Nah. Tekan apa mau? Ah, kirim pandonga. Sampai sing kirim pandungo niki wau yo manfaat, sing dikirimi yo manfaat. Sampai nih malam Jumat tahdilan, bar manakip tahdilan, bar nopo maulud tahdilan. Acara nopo niku intine yo kirim pandungo. Gimana bangke? Gimana bangke? Nah, bilang sing kados ngeten niki, sing kados ngeten niki, ayo kita hidupkan terus yo ngaholi, yo ziarah, kita kirim pandungo sing naliko kira kira pandu ngomotan iku boten namung pak sopo tasleman nge CS boten keluargane sambian gulo sing hadir temriki niku melu kelebut ini rombongan sing dikirimi dungo niku wau lho kok isa pep pip lah iya khus kok mbok otong-otongi napa eh oki kipas yo ngerti aku kipas sing tak takoki kok mbok otong-otong Ben adem. Angger kowe nang Alhamdulillah. Ya wis wis ditotok. Tekan napa, Pak? Atong-atong. <laughs> oh, tekan atong-atong. Tekan kirim napa? Kirim napa? Pandonga. Lah, para rawuh ingkang dipun mulyaken Allah. Di dalam satu hadis kajing Nabi Dawuh Inna hadiyat al ahya'i alal amwat ad du'a wa sadaqah lahum Sampean nek ngirimi wong tesih urip niku nggih napa sing disenengi wong urip ya nek sampean ngirimi Kiai Saifuddin ya rokok orang Kiai Saifuddin niku termasuk ahli hisab nggih lah <laughs> sampean bib kula nggih nggih wong kula niki prinsipe setelah membaca tentang bahayanya merokok, kulo berhenti membaca. <try> <try> <pake> Bukan berhenti merokok, berhenti apa? Jadi yang kirimi sing isi hurib niku ya seneng ane sing isi hurib. Yo, bok kirimi kacang, bok kirimi semongko, gimana apa ke? Kirimi rokok, kayak sampean ngirimi. Kiai putrane jenengan ngaji kali kiai niku Putrane jenenge terus dadi wong sing pinter maca Quran, bahkan iso hafal Quran. Ngono iki kowe iso eling bae kiyaine ora? Eh Mariati kowe tak takoni kok. Eling ora? Hethus eh, nek bodho-bodho ibumu ngeten, sampean ngeten. Ya Allah, kok Pak Kyai sing mulang anakku iso maca Quran, tak kirimane kacang getang, sakilo, sakilo. Ona Ona? ora ketang sak kilo sak kilo, ana apa ora? Ana? Ora ana babar Alhamdulillah. Sing siji meneh sing lanang kondo sampeyan ngirimi kacang ora ketang sak kilo sak kilo, aku tak ngirimi Pak Yai sarung ora ketang sak lembar. Kowe tau? E salekin anakmu sing mulang anakmu salat, mulang anakmu Quran, terus bawa ngirimi sarung ora ketang sak lembar bodoh bodo tau. Kacang ora, sarung ya. ora malah nek bodho so sewan kiai ngejak anak putu ngentekno kacange kiai gitu <laughs> ana apa ora wong ndi kuwi wong <laughs> alhamdulillah ah. memberikan hadiah dateng sing urip ge sing urip Nah, ini sing sampun <Sessizuk> sedap ribun, ini sing sampun sedap, wong sing sampun sedap, itu ada doyan gula, ada doyan kopi, seperti itu, bukan? Bukan doyan rokok, bukan doyan semangka doyan ini apa? Do, ngolang sodako. kok sampian tidak ada sugeh di sini Allah? Sing amin sidik. Itu tidak ada sugeh sing amin sidik. Itu telat. Mangen sampean dadi sugih. Amin. Hah? Nek sampean no sugih. Si amin kabeh sugih. Sampeane diratena sugih te nang Allah. Amin. Eh, bapak pun seda, ibu pun seda, mungkin ana sapa suami yang sudah wafat, sampean sugih. Eh, aku nak masjid dibangun ana pondok dibangun, aku tak melu bangun. sak ruangan. apa nggo kotakan turune santri napa kangge ngajine santri niku sampean sing bangun kabeh mangke ganjarane tak wehna no, dateng sapa bojoku sing wis meninggal wong tuaku sing wis meninggal langsung iku iso tekan alhamdulillah alhamdulillah ana sing ngono apa ora ngene heh durung ana nah addu'a wa sadaqah lahum iku kangge napa nyenengno wong sing sampun sido, supaya wong sing seda niki sing kaya wong kelelep niki wau oleh pitulung sing kados ngoten seneng gek dabuh kanjeng nabi napa itaqullaha wala tudzu bertakwalah kau kepada Allah dan aja mbok ganggu dulurmu sing sampun sido. Aja mbok ganggu dulurmu sing wis seda. Aja mbok ganggu wong tuamu sing sampun seda. Aja mbok ganggu gurumu sing sampun seda. Para sahabat sami ya Rasulullah, napa tiyang sing isih urip niku saged ngganggu sing seda. Biasane kan wong mati ngganggu sing urip. Nggih. Nggih. Wong mati ngganggu sing napa? Dadi memedi. <laughs> Lah niki kok kanjeng Nabi malah dawuhe kowe sing urip aja ganggu dulurmu sing sampun sedo Sami do kaget para sahabat. Lalu bertanya, "Ya Rasulullah, napa tiyang sing isih urip niku saged ganggu sing sedo Dijawab kali kanjeng Nabi, "Saged." Kowe ganggu sing sedo bis eh, uh, napa? Bisa yiati amalikum kelawan perbuatanmu sing orang genah. Sing orang apa? Sing apa? Ya. Ya nggih pripun rupane misale nek mburi omahmu ana kuburan patoke niku ana sing nok lor ana sing nok kidul oh berarti nek patoke kira-kira kaya -kira ngono senajan sampean mboten kenal insyaallah niku kuburane wong Islam nggih nggih sabok sak ariane wong Islam ora ana sing dikubur patoke ngalor apa sikile sirahe ngalor sikile apa nenten, Oh, nek ngono kuburan kuburane wong Islam, wong Islam dulurku, aku kudung ngrumat, kudu menghormati kuburan niku mboten kena sampean dongkel-dongkel, mboten kena dikek buangi sampah. Niku termasuk tuh du mau taku. Sampean kok ngelayat ana wong sing sedo, kuburane sing sedo niki wau sampean ngelayat niku tenggene tengah, kudu nglewati kuburan-kuburan. Usahake nek iso aja nglangkai kubur Lho, iku tukdu maut aku. aja diuyahi, aja dibuangin sampah, aja didongkel-dongkel, aja dilangkai, aja dilunggoi. Lho. Nggih. Lah dene kok darurat pripun, Beb? Ah nek darurat ya ora apa-apa. Nggih. Monggo, Yai. darurat ya ora apa-apa kaya sampean mantu, sampean mantu speaker bantere ora karo-karuan, tanggomu terganggu mboten? Terganggu mboten? abi tanggamu maklum mung ora saben dina. Iki banter kan wayah tanggoku iki mantu, ya wis saya ngerti ora apa-apa. Ah kuburan nggih kira-kira mboten. Oh iki si ana wong mati arep dikubur nok kene, aku dilangka-langkai darurat ora apa-apa. Nek setiap dinane mboten kena tukdu mautakum. Kau termasuk mengganggu wong sing sampun seda. Apa nek kuburane mbok uyoi? Balik abuh kabeh. bisa melakukan ini. Nah, itu termasuk mau takum, Kau tidak boleh mengganggu dulurmu sing sampun situ. Gangguan yang lain bentuk ibri pun. Gangguan yang lain bentuk nek niku wong tuamu. Nek niku gurumu. Bisa yiati akmalikum kelawan perbuatamu sing orang genah. Bentuk ini apa? Bentuk anak putune sing ditinggal. Kelakuan itu orang gen Kelakuan ini apa? do tukaran ora rukun rebutan warisan ana apa ora ngono ki apa ora wonge teko tukaran rebutan warisan iri-irinan Dan niki laporan perbuatan kaya ngeten niki perbuatannya anak kelakuannya kita niki dilapor ke tinggi ini tiang sepah sambian kerja jadi yang sepah sabun sedo kelakuamu niku pendak minggu itu dilapor no. ibumu dilapori yuk kilo kelakuannya anakmu ini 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 pak iki kelakuannya anakmu ngeter ngeter sing lapori siapa malah ika Wa in wajadu khairan nek ditemoni anak ini kudu kelakuannya do apik ya tahlilan ya nopo? Uh... Nampo? Pengajian, nggih sampean mbik tanggo rukun, mbik dulur rukun, mbik kanca rukun. Seneng wong tuamu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi nek ditemoni laporane kok yaknah. Ki anakmu wingi tukaran mbik dulure. Iri-irinan, dengki-dengkinan. Nggih. Melu-melu yaknah yaknah. Mulih subuh mbik ngene. Nggih. <laughs> Iku wong tuane dilapori kados ngono nangis. Lho, ya Allah, Nang, aku gak pernah ngajari kowe kaya ngono. Walaupun tidak ikut menanggung dosa, tetapi wong tuane iku sedih. Loh, kok sakit, Pip? Lho. Sampean sing wis sepuh sing ngrasakno. Sampean ada anak misalnya teng Jakarta, teng Malaysia, misalnya. Anakmu isekerjo wis genah, wis rumah tangga. Nggih. Sampai kecipratan diberi hasil kiriman, yo, dikirimi pira-pira, sidik-sidik dikirimi anakmu. Ini kebanyakan hasilnya anakmu, yo, yang anakmu itu. Tapi sampai ke rumah anakmu itu, di Malaysia, di Jakarta, ora bener Susah, betul? Walaupun tidak menampak hasil. Ya, anakmu yang Malaysia itu, ya Allah. Ya nah. Nangis ya Allah, Gusti. Tapi ini dilapori anak sing teng Malaysia niku sae, anakmu yo ya Allah yo sing nang Malaysia yo Masya Allah oh my, cedak masjid jamaah ratau tau pedhot. Dadi wong sugih masjid niku sing bangun di e, teng Malaysia Masya Allah Senang Lho. Nggih. Iki teng kubur kira-kira nggih ngoten. Wong tuamu dilapori mbek malaikat, iki anakmu genah, wong tuane seneng. Nek dilapori anakmu orang genah, wong tuane apa? susah. Nah, ini kisah disebut kajing nabi wala tu takum. Kau jangan membuat susah, jangan mengganggu orang tuamu yang sudah meninggal. Nah, gitu? ayo kita sing berarti anak, sing ada wong tua isih urip dihormati sing temenanan, sing ada wong tua sing sambut sedo ojo digawe susah. Amin allahumma. Amin allahumma. Amin allahumma. صلي وسلم والأصحاب من nek pas perang kemerdekaan pahlawane ke sampean-sampean yakin Indonesia urung merdeka, yakin. perang kemerdekaan niku semangat. sampean edegah. Allahu Tembak London kowe, duh. Ayo, saliwah. إيمان اله ماذا صلي والآل والاصحاب من Lah klebu nggone wong tuwa niku wau wow, wong tuwa niku guru. Apa eh? kuwi? Hah? Oh, lombok. Dur. <tuh> Klebuna nggone wong tuwa niku guru, merga sing tingkatane wong tuwa niku wonten 3 sing go dikandhakno Abuka salasatun sing pangkate kaya wong tuamu niku telu. Sapa siji, orang tua yang melahirkan kamu, Bapak Ibu. loro, sing ilmune diwehna kowe gurumu. telu, sing anak wedok ayu utawa anak lanang lanange diwehna kowe sapa? Mara. Ah, mara tuwa niki nggih wong tua, Gila, Kita nek di ajari ken bekti kali wong tua yo bekti kale wong tua bapak ibu yo bekti kale guru yo bekti kale moro tua ini kadang ngana moro tua ini kenapa ini bangga ini ono eh ono ini kale moro tua ini nyengit ono anu. teko teko hati-hati gue -hati ben gue di anak gue bakal dibekteni anakmu amin Amin. Nek kowe wong tuamu nah, sok ben anakmu mbek kowe wong tuamu yaknah, sok ben kali anak thok, kali wong tuwa thok. Niku diterusno, kowe mbek gurumu kok nah, sok ben kowe nang dhewe murid, muridmu bakale ya. Lah

kita kale wong tua, kali guru kale maratuwa niku sing pakate pangkat wong tuwa niki wau kita sing genah mangke hasilnya napa hasilnya melahirkan anak-anak kita genah dateng kita mantu kita genah dateng kita murid-murid kita ya genah dateng kita amin allahumma amin allahumma prinsip e sapa nandur bakal ngun nek tandurane saya ngunduwe ya Wong nandur telo thukule ya. Wong nandur duren ngunduwe ya. Aja nandure telo ning dongone panen duren. Ya Allah muga-muga panen duren. Ya Allah muga-muga panen duren. Lah takoni malaikat, "Lah kowe nandur apa?" Telo, ya dikeplak kowe. Wong nandur telo kok njaluk panen apa? Sampai kali orang tua ini rapi, kawinnya nyeklek noh hati, orang tua urib dilarani hati, pun sedor atau dikirimi dongoh. Tapi sampeyan jaluknya anak sing say-say, nah, ya ngel dul. Gitu apa Gitu apa Nah, kek kabeh ini, kuo noh, nandur telong, unduh noh apa? Tuhelong. Bila kalau ditangisi, orang tua nangis-nangis dengan -nangis gula, perkara anak abib, nanti anak gula nanti beribun, naik kalit yang sepah ke wanton. nek ngomong kok nyerikno ati ya Allah. Eh. ngomong panjang-panjang kula kandha, "Yu, aja dawa-dawa. Aku tak takon kue mbiyen mbek wong tuamu piye?" Nggih, <tik> Beb. <tik> <tik> Kulo mbiyen nek kalih mak rodok kurang ngajar. Oh, kowe mbek makmu kurang ajar. saiki kue dikurang ngajari anak. Nggih, ya aja nangis. Mesti kowe wis muji syukur alhamdulillah. Wong tanduranmu thukul loh. <laughs> nggih napa nggih? Wong tandurane seneng mboten? Seneng mboten? Nah, sampeyan nandur telo thukul ya seneng, sampeyan nandur opo-opo thukul ya seneng. Mira, sampean biyen nandur mbek wong tuamu ya na, saiki thukule anakmu mbek Ya kok mesti alhamdulillah Gusti, tanduran kula thukul. <laughs> Tur thukule luwih apik. <laughs> Alhamdulillah. Nah, mboten gelem ngono, kowe wong tuamu sing gen. Nah, mbek mara tuamu sing gen, mergo nek kowe mantu. Allah akan menghantarkan mantu sing sok ben bakal kali sampean genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, milah disebut teng Al-Quran, man amila fali nafsih wa man asa'a falaha. Orang yang berbuat baik akan kembali kepada dirinya. Dan orang yang berbuat tidak baik, ya bakal balik teng awa'i diwi dewi. Alhamdulillah. Lanek podo-podo apik yo balik, elek yo balik. Kenapa gak milih sing ape apik Gimana bang? Gimana Asbunallah. ne malamau la Allah ni'mal wakil ne amal wa ni'mat wa ni'mal wakil ne malamau la wa Nah, para nabi ingkang dipun muliakan Allah. Bila monggo kita sami-sami ini -sami, kita seteng bulan besar, teng bulan apa? Besar kita diberi pelajaran di kursi Allah. Onok keluarga yang dimuliakan Allah, sing terdiri saking bapak nabi, mbok ne anak nabi. Bapak e soleh, anak Bapak e nah, anak nah be genah sinten niku Gye yang kita peringati tiap-tiap hari besar hari raya Idul Adha keluargane Nabi Allah Ibrahim alaihis salam ya ana no, keluarga niku sing ora kaya ngono ya ana no. nek Nabi Ibrahim niku keluargane nah beh ana meneh keluarga sing sing lanang ya nah sing wedok nah ana nggih keluargane sapa peron Seng Lanang, ya, nah, sing Wedok, Siti Asyah, niku ku, apa? Nah. Lanang, ini praktek kehidupan, apa, Rakyat? Ya, apa? Perjalanan cerita pada masa Nabi ini, potret kehidupan. Sampai nanti boleh, Seng Koyang, apa, ya, apa? Seng Wedok, nah, Seng Lanang, apa? Apa? Seng Wedok, tahajud, sampai subuh, itu, Seng Lanang, tok, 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 Bumah, sampai ini. Apa? Lho kula tau ditangi sih yo. Ya wahabe bojo kok ngoten jengkel rasane. Saben dina mulih subuh mbek ngene, njaluk gaweke kopi. Kula jengkel niku sekali-sekali kula ndamel kopi gulane kalau ganti rinso pripun. Nggih. Kula kandha yo kerep-kerep yo. sekali gawe gulane limang sendok wae. Bojo minta tambah ngene sisan. Masyaallah. Ana oh, no, sing kaya napa no, sing kaya keluargane Nabi Allah Nuh. Nggih. Sing wedok, sing lanang, nah, sing wedok ora. Ana apa ora? Ning ya ana. Uga kok nuding-nuding wong. Nggih. Nggih. Ana sing kaya keluargane Abu Lahab, tabat yada abi lahab ma aghna maluhu wa Saya selana ronda talah habin wam hamma hamalatal sing lanang yo yakna wong tabat ciloko wam roatuhu lan bujuni hamma latal hatop sing tukang gowok kayu lho tukang gowok kayu kok elek lu lanet tukang gowok kayu tinggo golek kayu go nafkai keluargane yo say perjuangan jihad fi sabillillah gitu bangke kita bangke Lah niki nggawa kayu ibarate napa no tukang ngobong-ngobong mlebu kana ngobong fitnah mlebu kana ngobong fitnah ana apa ora wong kene sing gawe ning apa ora sing cangkem turah ana apa ora ana kabeh masyaallah we iki desane ya istimewa Pak tinggi niki Pak inggih Pak inggih iki desane sampean kok komplit niki Masya Allah. Oke. Okay. Nah, ono sing keluarga ini kaya keluarga ini Nabi Allah Ibrahim genah kape. Alhamdulillah. Ah, sing, sing dikarap sing bundi, sing dikarap yo sing genah kape. Gede bangke. Gede bangke. Mbah-mbah kita yo kepengen anak putu nih keluarga sing genah kape saking kepengen ini sampai don sewu sampai telok sampai hari ini tesih diterap diterapno kali masyarakat wong biyen agak-agak acara keluarga niku ku milihin no, bulan besar gih mantenan bulan besar pindah-pindah rumah -pindah bangun rumah bulan nopo. gih gih lu kenapa Kenapa orang dulu menempatkan acara sing ono hubungannya kali keluarga kok teng bulan besar? Mereka bulan besar niki, wong Islam sak jagat memperingati perjalanan keluarga yang dimuliakan Allah. Bapak enah, bok nenah, anak enah, ya Allah, kulo pindah rumah bulan niki muko muko koyok keluarga Nabi Ibrahim, maki nah, bucu kulo nah, anak turun kulo gini apa? Maki mantu nih ngoten bilas sampai telok. Nek bulan besar gini, kaya kaya mau mantu berah. Gini apa Sumiati mantu Rodiah Saadah Rongadah <in problem> Jumadi Kang Patekur <volleyball> Ano Patekur Sengdi Eh nee? Dereng nikah Atau gak ano cepet gue kur <laughs> Ye, okay. patekor nikah, solikin. Nah. Niki nak wes bulan besar ngai tu niki domain tu ketom bio yo kita akan dani yo teng Semarang ini mungkin saya kiai saya putih tentang semarang niku naik pun bulan besar ngai Wong uang wedok niku wedaan sepi san gay kondangan beng pitu gay <laughs> okay. le wedaan niku pisan gay kondangan beng kau kondangan kono kondangan rakober mulai kondangan rakober Sedina ping 4 ping 5 kandhang saking katahe wong apa? Lho, dicoba sampean gagas. Kenapa orang dulu milih mantu wae kono nggone bulan apa? Mangkene bulan maulut ya kena, sawal ya kena. Ha wong mantu Ramadan apa rapopo kok. Nggih, ijab kabul badhe zuhur bulan Ramadan ora apa-apa. Nggih. soal kowe dikandhakno pelit iku lak liya meneh. Nggih mantu kok bulan Ramadan padune ben ra nyugoi nggih bulan Sawal kena Maulud kena bulan napa mawon Saban ya kena ruwah tapi kenapa wong kono milih kok teng bulan napa besar kata-katae nggih Karena bulan besar wong Islam saat jagat memperingati keluarga yang dimuliakan Allah, keluargane Nabi Allah Ibrahim. Ibaratnya ya Allah, anak, -anak niki kula rabekno teng bulan besar, muga-muga sing lanang saleh kaya Nabi Ibrahim. Amin. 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 khutbah Idul Adha, sing diceritakno sapa? Nabi Ibrahim. Ngene mengke. Menyembelih kurban. Kowe kurban ora? Kowe kurban ora? korban apa? korban perasaan. Iku perlu dirubah istilah korban perasaan, kowe tak kandhani. Korban perasaan niku mboten kok wong ora duwe, kliru sampean. Nggih, aku wong ora aku korban perasaan, kliru. Nggih, kliru. Klirune pripun, Beb? Klirune ngeten. Nek sampean njenen bener tiyang mboten gadah. bener sampean tiang boten mampu, sampean boten kuat korban, sampean tetep entuk ganjarane wong korban. Loh, lho, Beb, lha kula tiang boten gadah, boten korban, kok ya entuk ganjarane wong korban? Nggih, merga Kanjeng Nabi nate Allah nyembleh kalih ngeten. Allahumma hadhihi li ummedi. Ya Allah niki kangge umat kula sing ora kuat nyembleh tekan dina kiamat. Nggih. Nge. Nate kanding Nabi nyembelih kurban di nggo sinten? Nggo umat sing fakir, sing ora mampu, sing ora kuat nyembelih tekan dina kiamat. Masyaallah. Lah kenapa Kanjeng Nabi kok ngoten? Merga kanding Nabi pirsa gedene ganjarane wong nyembleh kurban di hari raya Idul Adha. Kajing Nabi mesake nek umat sing mboten gadah, umat sing fakir miskin, makke ketinggalan ganjaran sing gedhe, mila disemblehna no Kanjeng Nabi. Sehingga wong sing ora mampu senajan dhewe ora nyembleh, tapi dhewe oleh ganjarane wong nyembleh. Lah sing korban perasaan sinten, Bib? Sing korban perasaan niku sing mampu ning ora nyembleh. Ya bener. Ana apa Tuku kambing kuat, tuku iki kuat. Tuku HP 10 juta kuwat. Ning tuku kambing gawe nyembleh ora. Ono. Oh Teke wong e. Ha nah, kuwi kowe sing korban perasaan. <guluh> Gini monggo. Nek wong ora duwe ya ora korban perasaan, wis disemblehno kanjeng Nabi. Sallu ala <tuh> Nabi. Ya Nabi salam. يا رسول سلام يا حبيب سلام صلوا أشرق البدر فاختفى <تحدث> منه البدور مسلاه سنكما قد يا سوري الله Ya Habib Salam Nah, bila para ramu ingkang dipun mulia ya akan Allah, ayo kita mumpung iki sik ana rong dina meneh sesuk ya sik kena sampean sing ngarep nyembleh, nggih. kandak dikandakno korban apa? Korban apa? Ah lho nek <tuk> mboten gadahne mboten gagah ya ora usah mbok paksa-paksa maksak nyembleh kambing kok kambinge kredit ya ora iso. Ngene po nggih? Ah ning pelit, cetil, ora gelem apa? Ah niku sing dikandhakno korban apa? Ah sesuk isih ana wektu sik kena sampeyan nyembleh, ayo ditutupi ben aja korban napa rasa. Amin to umah. Amin to umah. Lah para nabu program kita nopo kita kaya keinginane wong-wong biyen, kaya keinginane mbah-mbah kita kepengin gadah anak turun sing keluargane ngen bapak genah, mbok genah, anak mergo nek sampean keluarga sing genah, sampean genah bojomu genah, anakmu genah, niku sampean pikantuk nopo sing sampean donga. Robbana atina fid dunya Ya Allah mugi-mugi panyingan paringi teng dunya kula pikantuk kasihan ya Allah. Kasihan nek no donya niku napa? Keluarga sing genah niki wau. Nggih. Nggih. Mergo ana anggota keluarga sing ora genah, niku rasane kaya tremorokoh. Nggih. Ana wong lanang dibojo wong wedok yaknah, susah mboten? Susah mboten? Oh, uh, ora kuat stroke. Ya nek ndhumang mati sparu, nek mati telung prapat. Ngerti <guluh> moke? Wong wedok duwe bojo, wong lanang yaknah, susah mboten? Bapak genah, embok genah, anaknya orang genah, susah mboten? Anak kok metu esuk, mulih sesuk. Metune mulih rambut kaya sepet diwalek. <guluh> Ana. Ana apa ora? Sepet diwalek mbek abang-abang mbek abang melengkung ngene Allah. Masyaallah. Nggih, wong tuane mbatek ya Allah, anak kok kaya ngono. Lho. Niki susah kehidupannya buat tentu kesenangan. Mila, sing dikandak no wong uripe vid dunia hasana. Niku nek gadah keluarga sing gen. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin atau ma? Nah, keluarga sing genah niki kita harus sampaikan di dunia hasanah. Lang kok diparingin dua keluarga yang kena. gak omah rumah sing ampe. Amin. Amin. Senajan rumah kita sederhana, tapi kowe yang kena, genah, anakmu genah. anak mung omah Sampaikan gada rumah sing ampe. Mereka rumah ni kau saking bangunan. Bangunannya ape, nenek jeruni wong ora ape, naudzubillahi Gede Dan omah niku almagan bilmagin makin panggonan niku nurut sopo sing nganggoni. Apa yang Rumah sing tinggi wong loro. Rumah apa? Almagan bilmagin. makin. Rumah sing tinggi mangan. Rumah apa? Rumah sing tinggi poro tahanan. Rumah apa? Gede. Rumah sing dipanggoni wong genah-genah, ya rumah genah, omah sing apik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bukan saking bangunan, pinten katahe, eh, omah sing bangunane gedhong magrong-magrong, jeroning wong yaknah, ana apa ora? Ana apa ora? Lho, sampean gadah omah sederhana, syukur nek diparingi iso bangun omah apik. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Tapi dudu apike omah niku mergo bangunan, mboten ning mergo sampean sing manggon. Nek apike omah mergo sampean kepengin omah sing apik bangunane apik. Lho, tak dongake omahmu mbek bangunan-bangunan omahmu, mbek bangunan rumah sakit apik endi? Eh? Api Hah? rumah sakit, gelem. Lho, pumbung nak no pengajian tak dongakno. <laughs> Ku moga sehat kafe, <tuk> Amin Allahumma. Bangunan oma kita kali bangunan rumah sakit ape nah, pun di, nah, temboi kempling, cubini kempling, Lawangnya kita dorong di mek buka di lawange oma mau ditendang orang buka-buka, <tuk> Gitu, guys? Tapi bukan di situ ukurannya, omah sakit ini bangunannya ape, jerune wong sakit. Nggih. Nggih. Lah, kita kepengen syukur gadah rezeki sombangun bangun sing api. Tapi omah sing apik bukan dari bangunan, nih dari sapa sing manggon. Nek sampean nah, bojomu nah, anak putumu nah, insyaallah omahmu omah yang paling apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Daleme Kanjeng Nabi. Muga-muga sampean kita sosiarah kono. teng pun di dalam mekanjing nabi berumah tangga kali siti aisyah teng medina sing saat niki dadi sareane kanjeng Nabi. Niku mbiyen kamare kanjeng Nabi kali Siti Aisyah. Mboten kamar sing istimewa biasa. Nggih. Lah kok sak dadi apike eh, kados ngoten? Lah setelah kerajaan Turki khilafah Turki, Khalifah Turki bangun sing ape lawangnya juga emas, dikak karena minongko hormat tengkan Nabi. Tapi asli ini biasa. Mangi sebelai mangi nih sampai ziarah ngeri kok. Sing amin titik. Ketoros sing mangkat ya sidik ini mangi. nih sampai ngeri kok. Mau anggeramin ngeri kondi. Oh ngaku kondong ngeri kok, ngeri kok di. Lu kondi berarti mayong. Ngangdi demak. <laughs> Masyaallah. <laughs> Makane sampean ziarah ngriku. Niki kamare Kanjeng Nabi, sebelahe kamare Siti Fatimah Putri ini Kanjeng Nabi. Tuh, okay. Sebelah Siti Fatimah biasa Siti Fatimah niku malah nek sare niku teng pelepah kurma. Kurma niku sing diparo-paro ngeten iki wau. Nah, hey. di Sari si Siti Fatimah Masya Allah Niki ketua wanita muslimat Teng suarga Niku Sari ini, ini kalau ngono sambil si Mending ketua ranting Mentul-mentul Gitu bang okay. eh, Tapi ya apa bang kita duwe Alhamdulillah Gini. Okay. Nah Niku Siti Fatimah sebelah Burini makome kanjing nabi Niku kamari kanjing nabi Niku kamari Siti Fatimah biasa sederhana tapi dari rumah yang sederhana niku lahir Hasan Husain lahir para pemimpin-pemimpin Alhamdulillah Alhamdulillah Nah bilang, Omah kita ayo yo kita dandani Tetapi luweh utama kita dandani Sing manggon omah niku Bendati wong singgen Maki sampian pikantuk Fidun ya hasanah Amin Abdullah Ma. Amin Abdullah La Lafil akhirati Hasanah ini apa? Fil akhirati Hasanah oleh suar oleh Ridho. Tapi nggih Anak sing nafsirna juga. Sambil tengkubur anakmu sing genah kirim donga. Iku fil akhirati Hasanah hasil didikanmu, hasil rumatanmu. Anak itu dateng genah. Sambil tengkubur dikirimi donga, diseneng karo anak-anakmu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mila ayo kita bangun rumah tangga kita dadi rumah tangga sing ngenah. Amin Allahumma. Amin. Allahuma. Amin Allahumma. Lah wong sing dikandakno wong genah niku sing pripun? Sing dikandakno wong genah niku qaimun bihuquqillah wa qaimun bihuquqi ibadihi. Kale Gusti Allah urusane beres salat beres. Poso beres. Nggih. wa qaimun bi huquqi ibadi ning mboten salat poso hanya meninggalkan yang haram-haram tok boten kali tangga yo apik kali dulur ya apik ra ndek urusan mbek wong nggih nggih ora tau natoni wong tidak pernah menyakiti hatinya orang tidak pernah memakan haknya orang lain oh ya kowe turu umat omah sing apik alhamdulillah alhamdulillah ana oh, no. Guru, guru ini ku tiang buatan gadah, ngundang muridnya, muridnya yuk wangoran dua-dua undang, nang, weh naik turun, nak no, guna kasur sing empuk, nak no, guna kamar sing corosan ini, ase, yang indah, kaget. Guru, guru ini tiang buatan gadah, jangan kan kentumbas kasur sing empuk ini, kurang gini pintar, dijawab kali guru ini, Ora perlu toko, lapri pun. Kowe anggere mlebu kamarmu urusanmu mbek Gusti Allah beres salatmu sebab kerjakno kowe dina niku ora mlaku menjalan ke dosa kok upama kepeleset kowe cepet istighfar kowe ra urusan mbek tangga mbek kanca mbek dulur kau tidak merugikan orang lain kamar yang kau masuki kamar yang dingin tempat tidur sing bakal mbok nggo turu kasur semeni turumu mabluk langsung <tuh> mungkin bacaan murung bar niku sampean wis ngora bener Allahu la ilaha illallah <tuh> Gena mbagi sampeyan turu nang kasur sing empuke sakmene ning mikir mau aku bar ngantem duwite iki utang tak go mlayu Mau bar nipu iki mau ora salat mau bar ngene ora turu-turu kedap-ketip kedap-ketip mikir terus niki mau naudzubillahi taala iki luwih dadi wong sing tentrem tenang tumaninah amin allahumma amin Allah amin allahumma urusan marang Allah beres, marang sak podo-podo yo beres. lebih, nopo kedah kali enggih. Urusan bek tonggo ape, bek konco ape, be dulur rape, tapi wangi ras sembayang. Ano pernah? Ano pernah? Iku ya durung kena. Solat ape, poson ape, ibadah ape, neng be dulu, be konco rape. Ano pernah? Itu yang turun kena, Masya Allah, Lid ngaji pintar, bismillahirrahmanirrahim, Masya Allah, tapi nek dodol nyolong timbangan, Anak-anak, anak-anak, tegok? Oh, kuih, orang yang tidak tegok kuih. <laughs> Ngaji pinter. Nggih. Pengajian rono, pengajian rene, rombongan ziarah kana, melu rombongan ziarah kene melu. Masyaallah. Tapi nek utang ora nyaur. Or. Ana. <laughs> Ana. Teka. Nah. Ngajini istimewa. Nggih. Salat eyo. masya masyaallah. Ammu wa ikbar. Masyaallah. Nggih. tapi tidak pun urusan tanah mentolo tanah dulur di pangan setengah meter ada apa? ada apa? teko oke Nah, niku ya durung gen. Nah, lho, wong genah niku teng Gusti Allah nggih, beres salate ibadah, menjaga larangan-larangan Allah, genah te tanggo sing apik dulur sing apik mbek kanca sing apik niku wong genah insyaallah nek kita nduwe bangunan kaya ngeten omahmu genah dunyo hasanah wafil fil akhirati hasanah amin oda amin oda amin oda ummah pun oh, niku sing saged kula aturaken mangke langkung panjang saking sederek kula Iya Saifuddin, kenapa kula kok kandha langkung panjang mergorek regmane mawon pun panjang. Alhamdulillah. <laughs> Alhamdulillah. Alhamdu, ayo bareng-bareng kita berjuang nyuwun taufik, nyuwun hidayah Allah didadekna wong gen. Nah, amin Allahumma. Amin Allahumma. Lha wonten dongane, Bip, wonten Asleh Allahumma wa di ja Ya ya Allah, pandangan lan dan pandangan kula Tiang-tiang sing-soleh, sing sae sing ya Allah, amin. Allahumma, nah, kita ditandosi, dening Gusti Allah, kusi, Allah, urusane beres kali potong-potong, padha nggih napa? Beres. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, menika saking almarhumen engkang dipun holi menikoh anak putune do kirim pandungo muko muko almarhumen diparingi tansah pinayungan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala dilipat gandakan kebaikannya di ngapura dosa lan kesalahane amin Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbana hab min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina min rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wassalamun ala al-mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin Dan saya buang pun itu Kudurin ke? Ke? Entah sih, makanya sampai sabar Ya rasuwe kalau mau pun ngomong-ngomong Kali kiai saya putin kira-kira setengah telur Oh niku mawon. والله الموفق الى اقوى طريق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته